Mama Haji. Mama Haji ada tegal teman karo kita. Dalan-dalan Mama Haji disuai-suai. Mama Haji Endah. Majikan tua Mama Haji Endah. Duduk kakang ora nrima ning ucapane wong tua, tapi kakange rumasa wong beli duwe harta. Arep disandangi apa, arep diempani sapa, aku kudu nrima ngawin anak kita. Iku ucape wong tua. Mama Haji Endah. A Bendot, Arizal. Dihina caci maki nanging senyatane kakang wong ora duwe. Najan senok demen wong tuane beli demen tengah jaman duduk kakang mantune nurusana wong tua yen pengen bahagia. Arep disandangi apa, arep diempa